Kalian padi bumi menatani gelar kebiar paguyuban sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo Joyo. Eko sesanti budaya Wahyu Manggolo sekali Joyo tetap Joyo. Wahyu Manggolo sakti sekali sakti tetap sakti. Pasukan Gambyong Parianom menunggu purwakaning pagelaran ingeng pada dipuntindak kedering Siniwati Siniwati Ayu saking paguyuban Wahyu Manggolo sugeng ngamirsani nun. Thank you.
Arahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun kepareng aturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paguyuban sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Mogol mijil saking Pucak Wangi Pati kanthi alamat kantor sekretariat Wahyu Manggala selikuh Jakenan Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati. Nuwun para pamirsa pamiyarsa kadang sutrisno budaya keparenga kita sakutra nglajengaken pagelaran ing dalu menika minangkani dumateng pamundutanipun keluarga pamenggugati saha dipun sarujuki dewan dalang. Dalu menika kepareng beber satunggaling cariyos ingkang mawi ira-iran Bathara Katong Ngrasuk Islam dumadine Kiai Brongot Setan Kober petilasan geni meraben petilasan watu bebot Bathara Katong Ngrasuk Islam dumadine Kiai Brongot Setan Kober petilasan geni meraben petilasan watu bebot sutradara dipunasta dening Roko Mas Dian Karyono iwondene pendhapuk kasta dening Ki Agus Subakti ginarung lelungeting kongso Kiai Slamet iringan kru krawitan Madularas Wahyu Manggala pimpinan Ki Gemo Widodo Pranoto Gending dipunasta dening Adimas Hadi Prayitno Soho Adimas Alek Sabekti wondene pangliing Swarawati utawi presiden ingkang dipun tindakaken dening Ibu Sri Murti Ningsih dunggap dumateng para paraga paragawati ingkang maragani salebeting cariyos ing dalu menika jejer sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Ponorogo Adipati Bathara Katong dipunasta dening Ki Aji Soko Ati Manggolopati dipun paragani dening Adimas Garun Santoso para prajurit dipun tindak dening seniman-seniman bagus saking paguyuban Wahyu Manggala keliran candhaipun wonten ing Kasultanan Demak Bintoro Sultan Patah dipunasta dening Ki Mukti Wibowo Wono Salam dipun paragani dening Ki Galur Warsito Pangeran Pati Yunus dipun tindak dening Adimas Heri Taswilan Pangeran Sekar dipun paragani dening Roko Mas Dian Karyono Sunan Kalijogo dipun asta dening Ki Agus Subekti Jakpar Sutik Sunan Kudus dipun tindakaken dening Ki Wahono Ambe keliran candhaipun wonten ing Gunung Lawu Jim Mayang Sari dipun tindakaken dening Mbak Ayu Sri Darmina Mayang Sekar dipun tindakaken dening Adimas Puaning Wati Kolo Mambang dipun paragani dening Adimas Suyoto Kolopati dipun paragani Adimas Pakel Atmojo keliran candhaipun wonten ing Desa Meraben Empu Meraben dipun asta dening Roko Mas Edi Prabowo bojonipun dipun tindakaken dening Mbak Ayu Jumlailawati
Joko Murdo dipun paragani Ki Bagus Sucito, Endang Winadi dipun paragani dening Dimas Wiwin Winarsi. Para putri utawi para magersari dipun tindak dening Seniwati Seniwati Ayu saking Baguyuban Wahyu Manggolo. Iwon dini mban dipun tindak kendering si manis Indra Mandarin Suwadi Mas Ella Ketelwati Arapat utawi dagelan dipun tindak kendering trio lawak Wahyu Manggolo nanigih Bapak Mogol Cak Sendor Soho Adimas Gendon. Makaten kula wau para pamirsa, pamirsa kadang Sutrisno Budoyo. Mengatur pangrakiting pandhapuaning dalu menika. Sagudra Wahyu Manggolo ngaturaken. Sugeng pamirsani ngantos titi paripurnaning pawiyatan. Monggo sami memuji sesanti. Mugi kalis ing sami kula manggih ing rahayu. Jaya jaya wijayanti Wahyu Manggolo. Wahyu Manggolo. Wayu Manggolo Joyo ing salami lamyo dul.
Esto akan jawabkan sing adipati Bathara Kanta. Jenengan sedaya prajurit ingkang supados marak sebo wonten ing ngarsa petirak tenanipun wonten kawi gatosan menapa kanjeng magepokan kalawan Majapahit alam den Astarama Prabu Brawijaya Kertabumi sarta jumejering negara Islam
ing Kasultanan Bintoro Demak. Iki sing kepengin tarembuk mati. Kabeh wae para tamtama wigatekno. Sithik aku bakal nyuplik lelakon ing Majapahit. Ya. Majapahit runtuh. Rama Prabu Brawijaya den paras. Candra sengkalane sirna ilang kertaning bumi. Linambangan macan galak eseme curiga ketul. Orang ancik sakwarso Raden Kasan dadi ratu ing tanah Jawa perangan Bintoro Demak. Candra sengkalane sirna ilang kertaning bumi linambangan apa? Eling apa ora? Boten eling. Ora eling. Boten. Linambangan geni sak pelik siniram jalmi. Jalan apa wate? Sakwise Rama Prabu Yuswa kapundhut ana ngarsa dalem yang widiwasa ninggal anak panjenengane Kang Mas Kasan Kang mijil saka ibu Kosbandiyaya te. Nggih, leres niku. Apa kadamsih te? Kadamsih. Ibu kadamsih. Pesnawati. Aku Bathara Katong saka Ibu Ayu Sarah. Kang Mas Madepandan Bre Lasem lan Bre Metaun. Anak-anak iki mau dilairake Kinarya Wedrah Majapahit nuju salah sawijining dino ana prajaka kang timbul saka ing tanah Plembang tedhak ing Majapahit ngaku Raden Kasan. Sakwise ditampa panjenengane Rama Prabu Brawijaya nyuwun supaya bisa bebodro ing tanah Jawa nganti lenggah dadi Hadipati Natapraja ing Bintoro Demak. Ngerti teh? Ya ing lagah wangi. Mong wae teh. Tulisaning para pujangga ana kandha Sudarma utawa anak wani marang Sudarma. Jebul bener teh. Rama Prabu Brawijaya sakwise nilarake Majapahit iki ana negara anyar jenenge Bintoro Demak. Ratune jejuluk Babah Patah Jimboningrat Sayiden Panetep Panata Agama Khalifatul Akbar Panembahan Palembang Amirul Mukmin. Tembung babah saka tembung bapa, patah saka tembung tugel. Ratu iki mau nemu marang Rama Prabu Brawijaya mongko babak patah Wiraden Kasan. Teh iya kula lajeng. Nek kowe dadi aku kepiye teh? Pangapunten dalem Kanjeng. Iya. Menawi midhangetaken sedaya menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Lerekipun panjenengan menika mboten narimaken menawi patah ingkang dados sultan wonten ing Trenggono. Bener, Pate, bener. Menawi kula dados panjenengan, ya kula mboten narimaken jalaran menapa? Jalaran menapa, Teh?
Kasan jumeneng sultan wonten ing Demak Bintoro. Menika mboten nyuwun palelah wonten ngersanipun sinuwun Prabu Wijaya. Ateges piyambakipun sampun nyepele, sampun ngerwakaken kalian tiang sepuhipun piyambak. Mongko kasan ulama. Nggih. Brawijaya ratu tanah Jawa anak nepak pundak ngidak cengele wong tuwa. Nah, leres menika kanjeng. Senajan adipati adipati pemancat padha nayogyani teko ana ing Bintoro Demak. Ngapurancang silah lingguh jegang andhedhekur nyembah kala mangsane jumenengan. Ning teh iya, boleh aja. Sanajan Betoro Katong Tibonom prajurit. Ayo, ayo. Umpamu aku ora suaneng Bintoro Demak, kowe piye? Setuju apa ora? Setuju. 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 Mulung ini teh. Ripun aja. Dungokno suarane Betoro Katong. Ayo. Amergo babah patah ora tak cocoki. Kiat lan niatku aku condong Romo senajanis murut ing kasedan jati kondur ing tepet suci. Sineksenan ibu pertiwi bapa kuasa wiwit bengi kite Betoro Katong merong kampuh jinggong gajah gelar bondan tanpa ratu ateges Balilo. Kula kang saka kuwi prajurit aja tok pasang runtek umbul-umbul Demak. Gawe umbul-umbul gambar ana macan ditubles nganggo pedhang. Palu karo arit nggo mlathok-mlathok wong Demak. Oh, aku rasak ampun kuatos. Sedaya menjerang padha dilaksanakan sedaya. Kula ingin sowan kanjeng Kakang. Wah, monggo-monggo. Ana tamu. Nggih. Boten sisit saking pangandikanipun Kanjeng Adipati Betoro Katong. Inggih, kula pun patih kono. Ngaturi kasugengan Kakang Wonosalam. Inggih. Nyatanipun lampah kula saking Kasultanan Bintoro Demak ngantos dumugi wonten ing Kadipaten Ponorogo. Inggih. Tansah pinaringan kalis ing sampiyo. Rahayu, rahayu, rahayu. Nggih, namung sungkem kula ingkang bojokan. Dawao sami-sami jalaran handika jejeripun badal wakil ing Kasultanan Bintoro Demak. Ingkang saking menika Kakang Patih saksamunipun pinarak lenggah ingkang sekeco dupi menawi kepareng kula anila krami wonten wigatos menapa minyak sagunging tamtama nayaka praja lajeng lenggah minggah ing siti hinggil Kadipaten Ponorogo. Kanjeng Adipati Betoro Katong. Inggih. Ngantos dumugi kula wonten ing Kadipaten Ponorogo menika boten paring cecala sadriyanipun. Ngaten. Ya, Prat. Kula mundi dawuh saking ngersa dalem Kanjeng Sultan Patah. Oh, nggih. Ingkang supados lanjihaken wonten ing Kadipaten Ponorogo. Nggih. Jalaran menopo, sampun wonten tigang pisuwana
wiwit madegipun kasultanan Bintoro Demak nggih. Kanjeng Adipati Bathara Katung menika babar pisan boten nate sowan wonten ing kasultanan Bintoro Demak nggih. Lah menika lajeng napa darunanipun penggal? Darunanipun nggih pancen boten sowan sebab boten enten adat sowan-sowanan sembah-sembahan ing antawisipun kawula lan kawula. Anane niku nggih kasan anak Rama Brawijaya Bathara Katung nggih anak Brawijaya. Padha-padha sedulur. Tur meneh ngeten. Gelagah wangi paringane Rama Brawijaya Ponorogo nggih paringane Rama Brawijaya. Dadi mboten enten jamake nek patah nguasani Ponorogo sak piturute. Nanging panjenengan kedah ngemuti wiwit saking rupanipun negari Majapahit. Samenika punjering pemerintahan menika dumunung wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Dados panguwas tunggal wonten ing Nuswantara Jawi kalenggan menika wonten astanipun Kanjeng Sultan Patah Sultan ing Bintoro Demak kalebet Ponorogo menika ugi andhahan wonten ing Bintoro Demak. Kakang ngono salah? Inggih, Dawuh. Nek sampean ora ngerti tak kae ngerti. Kulo kok nyembah neng Bintoro Demak. Sak ngerti kulo. Wong sing jumejer dadi pengayoman neng tanah Jawa. Perangan neng Jawut. Niku jenenge ratu. Neng sak niki kasan gawe wawan anyar. Dadi sesembahan nganggo gelar Sultan Amirul Mukmin. Lu artine kulo arti. Malah ngruwet-ngruwet ke otak. Neng mikir niku bingung. Lu tembunge padha karo ratu e kok didawake sing marake kula ora cocok sepisan ping pindhone. Nek kasan nika ngrumangsani digawe, dianakake, dilairake. Kasan rumangsa duwe wong tuwa. Nek kepengin dadi pengayoman kuwi mbok yuwa ora saklimah tembung utawa teko layang ngabari nek kepengin dadi ratu nganggep nek wong tuane sing ngukir jiwa ragane niku isih urip ning patah mboten dadi ratu wong tuane meger-meger dadi Sunan Lawu dipatekke sajak wis ora nganggep wong tuwa. Lho ngoten niku jane bener ta mboten? Monggo menawi Kanjeng Adipati Bathara Katung nglepataken dhateng Raden Kasan nggih Kanjeng Sultan Patah nggih. Nanging monggo panjenengan kula aturi menggalih kanthi tetaning kawicaksana nggih. Jeneng kawontenanipun jagat menika wah gingsir. Nggih. Kawontenanipun jagat menika boten langgeng. Nggih. Dados kasurung saking salengseripun sinuwun Prabu Brawijaya Kertabumi ing Majapahit menika kasurung saking yuswa ingkang sampun lungsing. Nggih. Mila boten jeneng moka yen Gusti kang akarya jagat menika nemtokaken bilih punjering pemerintahan sak bubutipun Majapahit samenika dumunung wonten ing Demak sarta ingkang regem panguwasa menika panjenenganipun Kanjeng Sultan niku miturut sampeyan merga sampeyan ngakoni patah dadi ratu ing tanah Jawa kalian para adipati adipati pemancat brangwetani kok. Monggo ning nek kula ora ngakoni lah cetane jawaban kula.
nek sampean ngakoni patah dadi ratu, kula ngakoni dina niki kula mbayo. Enten apa? Kanjeng Adipati. Nggih. Kula menika kok gumun setahun jembleng serendeng. Dateng lekas panjenengan. Mbok inggih monggo panjenengan menika menggalih kanthi wicaksana. Lho yen to para adipati pemancat menika tiyang sanes kemawon sami kersa nyengkuyung lan nyarujuki jumenengipun sultan ining Raden Kasan nggih Kanjeng Sultan Patah. Mongko panjenengan menika taksih kadang piyambak ugi kandhah ing Majapahit. Lho kenging menapa panjenengan kapura ingkang boten sarujuk? Ora salam. Wong-wong sing nyembah patah kae wong sing ngatek. Wong-wong sing kepengin ngrempek-rempek donyane mergo edan derajat, pangkat lan kalungguhan. Kelebu sampean. Prajurit, rungokno. Kowe ngerti sapa Patih Wanasalam? Wanasalam kuwi ora adoh kaya bupati-bupati sing rempek-rempek patah kae. Sebab Wanasalam kuwi biyen maling. Bajingan, begal. Jenenge Joko Wana karo sedulure jenenge Joko Salam. Sing Joko Wana mati, Joko Salam isih urip. Iki ditampa karo Kasan mergo kalah. Terus kon ngetutke Kasan, kon ngumbahke katoke bebasane nek adus kon jumuke ciduk. Pamriye ben iso mati. Leres sedaya pangandika bareng dhewe wis ngatek. Wis rumangsa pinter, terus mepet si Patah. Patah dadi sultan. Bengi-bengi Wanasalam lebu, Patah dipijeti, terus ngomong, kula ngenjing mang dadeke Patih. Dadi ngene, Wanasalam dadi Patih kuwi ora mergo dhewe duwe tatanan, duwe aturan. Patih sing edan derajat, pangkat lan kalunggan, ya kuwi Patih Wanasalam. Dadi Patih Bathara Kartu. Aja kaget jroning atimu dening aku nungkak krama lawanku. Monggo jalaran sakrimah rembugmu keng pungkasan kaya-kaya nyonyo rasane penggalih. Oh, sampean kenyonyo ati kula. Adipati Bathara Kartu. Piye? Yen pancen kabeh mbok sengaja kowe bakal bali lo saka ing Kasultanan Bathara Demak. Terus jejering aku duta pamungkas. Kengku dunia aku bisa mungkasi pakarya. Yang pancen tetelo kowe mirong kampuh jingga bundan datan poratu. Aku uga gunakake panguasaku. Wanasalam. Gunakno panguasamu. Koso balen niki Bathara Katong. Urung ngantek kemlawin bengok. Prajurit wis kemlawe. Tak dayet. Oh.
Orang marah?
Oh!